Wong agung. Kaya ngomong kiprahe Kang Gareng. Oh, iso pote jaipongan Kang Gareng. Oke, siap. Kalau tak bisa dibayar. Soalnya dulu agung ki gede reok jaranan. Ya. Kula lek mboten risih itu malah mboten akeh berarti selintak dadi kiai. Monggo sowanipun Mbak Hani ku Suma Sabto Argo. Ya. Oh. Mbak Hani Kang Gareng. Mbak Hani Kusuma. Wilujeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu Mas Gareng. Tak dalan. Nggih, Mbak Hani. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah isih waras. Tasih waras nggih, mboten semangat. Mboten. Ngapunten pipisnya nggih lancar. Oh, lancar. Mboten. Lancar, Bu. Ngapunten maksudnya ngene lho Mas Gareng. Dalang niku kan satu malam duduk. Heeh. Duduk ki biasane ki nek gak anyang-anyangan ki ya sembelin. Heeh. Mulane tak remakne pipisnya lancar napa mboten? Ya jelas lancar. Wong jenenge paribasane Pak Dalang iki mertopo ndedonga muga-muga kajate iso ditekan. Mula direwangi ora mangan, direwangi ora ngombe, direwangi ora mbuh. Lho, Lah ngono kuwi nek misale kepepet biar ngoten pripun Pak Dalang? ya ditulis lang lho. Nek kepepet iki di anu lho semayani. Disemayani saged. Oh, bener. Lah umpami nek disemayani saged umpami dititipne ngoten nggih saged. Belum. Oh, iki kadang itu jangan kita terus sirahe. Ki pari-pari itu bahaya. Napa? Lah colok dititipne nek bendahara ora masalah. Upamane dititipne nek kowe iki terus dadine kaya apa? Ya aku ora mau ngomong nek dititipne. Malah ngono. Ya kudune ora gelem to. Kok iso malah ora ngomong. Bener kadung ora ngerti. Manut aku lho. Sing ngapus-hapusane penak iki ta jen hapus-hapusane angel pas aku kok ya. Ngono kuwi ta. Berarti ora kena dititipi ya. Ora kena. Umpama iki dititipi terus ora aku piye kudune Mas? Alah, terus ndang nang mburi ngono pisan ora wayangan ra masalah. Sama sing dalang. Ya, nggih Mbak Hani. Dalam. Menika sowan teng ngene Rama Jumani. Romo Jumani kalian Ibu Kati. Kagungan kersa napa menika Mas Gareng? Mangayu Bagyo ingkang putrinipun temu wahyuning Jogja katentreman menika temu wahyu sepisan kanggo saklawase. Nggih, Mbak Mbak sinten? Mbak Evita dan Mas Dapa. Mas Dapa. Nggih, mugi-mugi dadosan kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng ambinipun bebrayan. Amin. Boten wonten ingkang wisahaken awit wonten dengan tekan-tekaning belahan. Amin. Mugi-mugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Mugi-mugi enggal rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Kadung Ibu Kati kalian Bapak Jumani. Amin. Matur sembah nuwun sampun nimbali Sabtu Argo sekeluarga. Dalam iki maksud dibawa leksana sak rombenge. Amin. Iki Sabtu Argo iki sing anyar, mergo iki utane yo urung diklothok. 150.000.
Jabang bayi. Aku yang buku itu ora ngobekan ya. Ora ngerti iki dadakan to Rek. Dalam kondang Ponorogo mosok blakon 150.000. Lah kok sumpah Mas 75 lho kuwi malah ngisin aku. Mas, pati 150.000 iki. ya Mas, proses sinden-sinden ini 500, 700 sak yuto. Ya kok ini dan Ponorogo 150. Nyanyake. Kowe pengen ngerti Napa? jame rego 15 juta ya. Jame. Jame Mas Marsudi rego 15 juta. Iki 15.000 aku tau duwe ngene iki kecemplung banyu modern. 15.000 lek biyen iki 15 juta baru Mas Marsudi. 15 juta saiki. 15 juta. Motor beat ya Mas. Iki enak kegunaane gitu. Napa? Malam Jumat lebone nang jero weteng iso ngurip dhewe. Amin amin. Ngenyawe iki Rek. Iki masamu selawe lho Rek. Tunggal ini pasar naon. Mas Marsudi Bawareksono. Nggih, Mas Marsudi Bawareksono tasik Mas nggih. Mas nggih rombongan iki. Dalange tasik nem. Sinden-sindene nggih tasik lencer-lencer. Yoga-yoga ya jek nom. Aku ya barakan yoga-yoga kuwi ya, Mbak. Oh nggih to. Niku saumurane pinggir. Ya rapi-rapi ra barakanku. Anu yoga-yoga. Rohi ora kuwi. Kene kan anu to biasane ben malam sore niku ritual. Ritual. Jadi kaya sing nyuwun sewu sing usianya di atas 50. Kuwi iki komplain dekem Mas yo. Hukum. Nah, hukum sampai sewengi. Sewengi malam sore kuwi sesuk-esuk Mas. Ngapun yo? Melungsung. Aku nak palerno. Malih enom. Lah aku Saya Napa? kayak ku tak kumpung yo awet enom. Jenengan kesuwen kukume nak damel banyu asin kok jenengan. Oh, malah dadi ndok asin. yo kuwi kasih. Napa? Kuwi dadi sosis bakar. Ngenyawe iki Rek. Bahan iku hiburan iki. Awike koyo ngene terus bakar. Oh, rupane kaya sosis bakar. Nggih kantor kita sudah midhangetaken kagem sedaya sederek Bapak Ibu sekalian, Mas adik mak Mbok De, warga masyarakat Ngrandu, Kecamatan Kauman, Sumarata. Sumarata. Sumarata Ponorogo. Ponorogo, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas lan kewarasan. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu. Amin. Sing utangi akeh mbang lunas. Sing urung oleh jodoh ndang oleh jodoh. Sing rondo-rondo ndang oleh joko. Sing duda-duda ndang oleh perawan piring. Amin. Sing bani, Dalem sing duda tak oleh. mulai Sing Joko. Joko tak oleh. Sampean mesti perawan. Kula nggih. Nah, umpama sampean pikantuk piyantuk randu iki ya boleh to? Boleh. Boleh 1, boleh 2, boleh 3. Yo awak iki piye to? Mosok arep kaya lawar blondoni. Ora no Mas. Ya wong bojoke siji tok nek seneng karo dulur randu yang dadi pilih sitok boleh nang Loh, seleksi. Zaman sekarang itu harus diseleksi. Para pria-pria itu di luar sana banyak yang tidak baik buatan sedaya nggih. Tapi kula yakin ke rombongan ini sedaya baik. Sedaya itu jujur. Setia. Kowe ngetok rombongane sing krasa kene kok, Mbak. Adus Mas Bendol niki aku kebiasaane lek tukang kendang iki kan pacare oke dosa. Bapakne sindane niki mulai nonton Mas Bendol ya langsung apa tenggriane paling langsung. Ora kok dadak mompar-ngampur. Priyung to? Nggih. Berani Dalem tukang son tukang son. Mahfud batine kok ngene, mungkin nyemoni aku. Lah aku malah ya tanggung anu memoni mampir nek ditulis dirinya Mas. kok takut kayak agak pada kapan tuh rambutnya bocah nangkapmu toh. Teri Mbak Hani, mereka wonten pamunggutan nggih, Mas Marsudi, jumlah kawontenan mereka Mbak Hani kersan pun Mbak. Nggih. Nah, monggo bebas Mbak Hani.
Monggo bebas, pokok engko sing penting aja ngantek lali jalanane didekne. Jalanane ditekne. Nggih, wonten pamundutan napa wau? Puspita Nala. Ya, Puspita Nala. Puspita niku artinya napa, Mas? Puspita kuwi jaman biyen ngereke pajak ke dinyerne ngono. Puspita niku artinya Apa? artinya perempuan ke. Puspita kuwi ya pita kuwi ya jaman biyen sing Mosok kok. Puspita ki ya Puspita itu keindahan, Mbak. Keindahan. Itu keindahan. Kuwi jebule rek kowe ngateke kuwi padha karo nggonku. Apa? Pus jepita. Ya ora apa-apa ndek wis nggih lagu ae. Kuwi aku gale susus bakar ngene to. Puspita Nala. Kadang ya wasin. Sosis bakar iki lho nek kok kan bumbu. Kadang ya panas, tak mesti Kadang ya pedes. brindil-brindil. Kadang ya sok ireng gosong ngono kuwi kegede-gede nek bahan. Ada malah ya malah gede mekar. Ya sosok ya mungkap barang. Monggo Puspita Nala mungkrat. Bocah iki kaya wis bentah. Lho genakan niku namung teori to, Pak. Teori. Teori mawon praktekne nggih. Ayo. Monggo Puspita Nala. Mas Binggal. Yuk. Ya, Puspita Nala. Nah, Puspita Nala protokol intune Mbah Hani di mana, Mas? Oke? Oke, jos. Puspita Nala, oke? Ya. Oke, tenang ya. Ye, pokoknya kabeh iso lho kan. Biasanya musik gak ada, tapi malam hari ini khusus klasik. Oh, ngaten. Oh, lha niki musisine film kok, Mas. Kuwi ora tunggu ki, Jok. Kuwi topo. Topo. Iya. Iya. Monggo Mas Tiga, Puspita Nala. Yuk. Yuk. Kiko juga tuh ya. Udah. Itu jogetnya mesti kok enak. Ya, itu mesti ya Iya, itu kebagian sosis bakar. Karena ndok asin. Ndok asin. Iso-iso bakar wireng nek rampung. Kayak besoknya gede-gede. Maka pripun Mas Bega apa digantos lidune itu? Digantos anu niki buat teman-teman berdua. Ya, manut. Lestari siap. Enggak, aku bayang susu bakar sing kaleng iki sing selawinan ewu wae. Pokoke sapa mungkin 2,5 nyang ae. Beracun gue wis jamu. Asep kuwi sipili sopiye Mas aku. Ayo Mas. Puspita Nala. Jare mau salah kebarang ya. Asli. Piye? Yo, jogete yo. Oh